Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Sedanten Sedanten ingkang kula hormati wabil khusus para kasepuhan wonten Mbah Jamil, wonten Mbah Raudhah, wonten Mbah Fatih, wonten Mbah-mbah kawula, Kiai Abdul Aubab, danten ingkang kula hormati wonten Lik Zaim Mas Arwani. Kula niki teng keluarga Lasem mboten enten sing lebih napa nggih. Kula niku kalah tuwa lah kok lajeng. Kula niku tapa sadisa saking Mbah Abdul Aziz. Mbah kula kandung asmane Fatimah niku binti Idrus. Mbak Idrus gada ibu Maimunah niku putrine Mbak Abdul Aziz. Dados nak sak tokoh niku mesti tuwa kula, tapi niki wonten Lek, wonten Mbah, wonten sedanten. Sing jelas kula makili duriyah namung badhe crita bilih kersane para sesepuh tentu duriyah ini dados tiang. Tiang sing makruf istama, dikenal langit. Dados wau dhewe Lek Zaim kula nu terkenal sakjane nyoro. Mergo tiyang nak terkenal iku mulang Farun tapi matun. Dene sing dadi kiye-kiye desa mulang tauhid. Dadi kira-kira nu ganjarane nggih gedhe sing mulang tauhid. Terus mulane sing mboten dados kiye gedhe kula suwun sing rido. Mergi mulange niku tauhid. Nak pun kiye gedhe ngene lah ana jaga penampilan, ana riak macam-macam. Sing kasut nggih semangat, sing seneng nggih semangat. Ra diruwet. Artosipun niku kula namung cerita secara ilmu sing dados kiye-kiye desa sing seneng mergi sing julan niku tauhid. Monggo sareng-sareng balik teng ilmu wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Mboten nenten sing diresahno tiyang sepuh kecuali dzuriyah. Kepengin dzuriyahe dados tiyang sae, tiyang sing ugemi tauhid. Mboten nenten wong sepuh kepengin dzuriyahe terkenal terus duwe kathah mboten. Mbah-mbah kita niku mboten tiyang kedonyan. Tapi kalau namung badhe matur, wong terkenal ya penting. Engko nek sing terkenal wong fasik sampean ya ribet. Sing terkenal wong ora ngalim ya sampean sing ribet. Terus kula suwun kabeh niku billah walillah wa ila Allah danten golek ridane Allah Subhanahu wa taala. Kula bolak-balik matur teng pundi-pundi dadi ki desa ku kepenak gawe masjid. Nek terkenal koyo kula kadang tuh salam templek kok duit kas masjid terus niku. Banyak masalah lah intine banyak masalah. Terus niki bentuk istighfar kula ikrar niki. Kados ngeten niki kula kan teng langit kira-kira ya ditulis ra sopan. Kula niku pernah putu midatoni Pak Lek Mbah. Tapi misalnya boten purun nggih ra sopan wong dikongkon kok gak nurut. Terus mun repot kan tentu kula suwun khas-khas duriyah niki wonten Lek Abik wonten. Kula nak undang jenenge Mbah, tapi kula Mbah ra gelem mergo ketuan. Wale kula suwun boten enten nabi, boten enten tiyang saleh kecuali wonten khas yang ditanamkan. Wa taba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Napa khase niku maka nalana an nusyrika billahi min syai. Wonten khas. Khas keluarga kita niku seneng ngaos, seneng ikrar terhadap kebenaran. Kebenaran nggih macam-macam wonten tiyang sing ditegir melarat sabar niku luar biasa. Syukur-syukur al-fakir syakir, wong pikir sabar niku pun top. Top male nak syukur. Alhamdulillah dulur-dulur kula sing tesih melarat-melarat niku guyu-guyu niku. Dadi makome niku pun dhuwur sanget. Wis melarat napa? Syukur. Syukur niku resepe gampil, angger dableg ya gampang napa? Syukur. Kados MC-ne niku dableg ora karuan. Terus kersane ngertos dawuhe Rasulullah ta'allamu an sababum kowe kudu kenal nasabem supados tasilu nabi arhamakum. Dengan itu sakit nyambung rahim, sakit nyambung keluarga. Terus kula ini artinya yang udang Gus Zaim kula mau pancen top kau ini kula ini top kau sadisah Duki Mbak Abdul Aziz. Jadi Mbak kula kandung Fatimah itu putrane Mbak Idrus. Idrus aslinya namine ini Kholik. Adik ipun Mbak Abduwo, adik ipun Mbak Bamriki. Terus gada ibu asmane Maimunah binti Abdul Aziz. Nggih bar. Jadi nak tak top kau ini mesti tua kula. Tapi teng mriki ini top kau ya anak-anak Gus Zaim ini sing teng mriki sedanten Mbah Wi Mbah standar malah neng aku murid lo buatan pura nembak gula gak niki mungkin sengadan-ngadan niki yang pernah sepuh namun kalau cerita buatan nenten leluhur sing dados kerisauan kecuali masalah duriyah. Dados Nabi Ibrahim diangkat jadi khalifah
niku tangkletnya pertama kula wa min dzurriyati. Nek kula dadi nabi, dadi kiai, anak kula sepundi? Mboten enten sing diresano kecuali napa dzurriyah. Nek kula suwun ukurannya jangan terkenal atau punya pondok besar, tapi ukurannya itu benar. Mergi kadang-kadang tiang sing gada pondok niku mulange pun balago, iklal, muntahobat. Nek sing mboten terkenal teng kampung mulange tauhid, aslul iman. Dadi iki keren, mboten masalah furu'iyah. Tapi nek sing pun gada pondok nggih. Nggih, sakjane nggih luwe keren, mulang usul, mulang puro, tapi ampun-ampun eling sing ngoten-ngoten iku. Eling sing kalah mawon kersane tawaduk, eling sing sisi kalah mawon kersane tawaduk. Nggih, ngoten mawon iki wonten Mbak kula sedanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.